Hadirin sekalian, mengingatkan kembali bahwa keberadaan kita berkumpul di tempat ini bukan hanya sekadar tholabul ilmi, tetapi juga untuk membangun keimanan dan ketakwaan berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945 dalam rangka membangun Negara Kesatuan Republik Indonesia. Bapak Ibu hadirin sekalian, selanjutnya marilah kita ikuti sambutan-sambutan. Yang pertama, mari kita simak dan ikuti bersama sambutan dari Bapak Kepala Kelurahan Wurungoto. Kepada yang terhormat beliau Bapak Nyoto Sarjana Sosial, disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Wa qala rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wal batan bilisani yafqahuni. Alam karamun dumateng para alim, dumateng sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang tansah kula hormati, wabil khusus dumateng Gus Soeb ingkang kula dahani fatwa-fatwaipun. Ugi dumateng Ibu Hajah Mujiati Suwoto selaku Ketua Al-Hidayah Kelurahan Wurungoto ingkang kula hormati. Tak lupa dumateng Pak RT, Ketua RT ingkang kula hormati. Dumateng ibu-ibu ingkang hadir, ugi ingkang kula hormati. Dumateng grup ke rumah cantik-cantik ingkang kula hormati. Alhamdulillah cantik-cantik ya. Kepareng matur sepindah monggo kita tansah mudi syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa ngersek dalem menika kita dhewe tasih kemaringan nikmat, rahmat, taufik saha hidayahipun. Tasih kemaringan kesehatan jasmani saha rohani sehingga niki wekdal kita dhewe saged makempal ing mriki majelis. Mugi-mugi pakempal mereka tansah pikantuk barokah lan ridho saking Allah SWT. Amin Allahumma amin. Shalawat salam kita sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bi qouli Allahumma sholli ala Muhammad. Pangajab mugi-mugi kanthi kita sering-sering maos sholawat. Mugi-mugi gesang kita dipunakeni dados umatipun lan benjang wonten yaumul kiamah pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Ibu-ibu sedaya ingkang kula hormati, saderengipun kula sedhik badhe matur kados biasanipun niki badhe kula absen rumiyin. Nggih. Kula absen rumiyin niki ingkang gadah ingkang ngaya tugas RW 6 nggih. Cobi RW 6 pundi pasukan niki? RW 6. Alhamdulillah lumayan kathah nggih 1 2 3 4 sampai 20. Nggih alhamdulillah. Bunda, Bu Dini siap alhamdulillah. Nggih. Lajeng RW 7 pundi niki penampakipun? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 alhamdulillah lumayan nggih. Untuk RW 1 Bulak Mojo pundi? Ya lumayan 200 itu kan nggih. Alhamdulillah nggih. Nggih alhamdulillah. Untuk lingkungan Weru cobi Weru pundi? Ya alhamdulillah RW 2 lumayan kata Pasek begitu Bu Sek ya. Nggih. Ya, alhamdulillah. Untuk berikutnya RW 3 Babatan pundi? Mbak pundi bolone? Alhamdulillah. Nggih, lumayan kathah enek 50 nggih. Alhamdulillah. Untuk wilayah Ngoto RW 5
adalah zong tanpa ada perwakilan. Paling repot nggih. Nggih donga-dongana mawon mugi-mugi mungkin saged dugi nggih amin. Enggang RW 5 ngates takdil. Ya Allah. Kita ngajeng loro iki takdil. Nggih, masih ada yang mewakili ndak apa-apa. Nggih, monggo dipun ajak-ajak ingkang dereng saged rawuh, monggo sebulan sekali nggih dipun ajak kempal-kempal dateng mriki pados ilmu sesarengan nggih. Ibu-ibu ingkang hormati, alhamdulillahirabbil alamin. Cobi kula sedang malih ingkang dik wingi bulan Desember dugi sinten? Desember wingi. Nah, 1 2 3 4 5. Pun berarti pun pindho jenengan Desember dugi, Januari dugi. Alhamdulillah. Berarti ndempen iki tiang-tiang enggal saya nih berarti ini. Nggih. Nggih mboten napa-napa nggih. Ibu-ibu kang hormati, niki acara namung sebulan sekali, selapan sekali monggo dipun tingkataken kita sareng-sareng pakimat dateng mriki pados ilmu ugi silaturahim dhumateng sangat sedulur sedaya nggih. Ibu-ibu kang hormati sekedhi kula sampaiaken nggih panjenenganipun badhe dipun sampaiaken kalih Goso F nggih bahwa niki sampun mendekati akhir di bulan Rajab. Nggih. Di bulan Rajab ada beberapa yang harus atau yang kita laksanakan. Yang pertama napa nggih menika di bulan Rajab menika kita kedah ngadah-ngadahaken donga wonten ngersanipun Gusti Allah. Nggih, monggo donga kanggo awake dhewe, donga kanggo keluargane, donga kanggo putra putrinipun, donga kagem kakung-kakungipun, donga kagem sedaya sedherek-sedherekipun. Monggo niki bulan Rajab sampun meh akhir dipun anjuraken ngadhahaken donga wonten ngersanipun Gusti Allah. Nggih, saestu sapa wong sing gelem nyuwun dhumateng Gusti Allah, insyaallah pasti dipun ijabahi. Amin nggih. Sampun waleh-waleh, sampun wegah-wegah. Aku Pak Lurah ndonga bolak-balik njaluk sugih gak sugih-sugih. Enten mboten enten niku? Wonten Mbak Umi nggih. Kula ndonga lira wengi tahajud salat ndonga terus njaluk sugih gak sugih-sugih. Nah, nggih. Ndonga niku ada kalanya langsung diterima. Ada kalanya tertunda. Ada kalanya diterima besok datang akhirat. Nah, monggo panjenengan sampun bosan-bosan nyuwun dhumateng ngersane Gusti Allah. Mungkin ibu-ibu ingkang putrane tasih tulab ilmi, pados ilmu sik sekolah. Mau didongakno nggih mugi lancar sekolahipun, pinter sekolahipun, sukses sedaya cita-citanipun. Nggih. Ingkang kalihipun ibu-ibu kang kula hormati, dhateng bulan Rajab menika panjenengan sedaya dipun anjuraken ngadah-ngadahaken nglampahi ibadah wonten ngersanipun Gusti Allah. Baik itu ibadah sholat, ibadah zikir, dan ibadah lintu-lintunipun dipun tingkataken sholatipun. Ibu-ibu ingkang dereng jangkep limang wedalipun nggih dipun jangkepi limang wedalipun. Nggih. Enten nggih sing dereng jangkep limang wedalipun kira-kira. Halo. Enek boga sing go genep sholat 5 waktu ayo. Pun kan bisa nggih. Subuh nggih jamaah subuhipun. Bangkong. Oh jamaah, tak kira subuh bangkong. Duhur jamaah. Boten ya Allah. Asar jamaah boten. Maghrib jamaah yes. Isya jamaah yes.
Subuh jamaah. Alhamdulillah. Nggih, niki diuri-uri jamaahipun syukur-syukur jenengan subuh jamaah. Nggih. Subuh niku awal mendatangkan rezeki. Monggo dipun rutinaken, dipun istiqomahaken jenengan dipun usahana nek bar subuhan iso maca Quran. Dresa maca Quran nggih, ra ketang sangain rongain diusahana badhe subuh panjenengan maos Quran. Nggih. Niku di bulan Rajab dipun anjuraken panjenengan kadang-kadang nglampahi ibadah wonten resanipun Gusti Allah. Ingkang kaping 3 Ibu-ibu, dhateng bulan Rajab menika panjenengan nggih dipun anjuraken nggih menika memperbanyak sedekah. Lah, memperbanyak sedekah. Duwe-duwe 2000 timbang tak sae tak kena wong sing membutuhkan. Tanggoku ketoke koe gak kelan iwak, kok kelan iwak tak terane. Nggih. Kita aku ngolak iki luwih akeh tak kena tanggoku. Nggih. Nggih to? Alhamdulillah nggih, memperbanyak sedekah monggo nggih. Insyaallah panjenengan utawi memperbanyak sedekah benjang dateng padang masar panjenengan pikantuk iyup-iyupan, pikantuk payung. Liyane kepewanasen kabeh panjenengan sering sedekah dan niku jenengan benjang dhateng yaumul kiamah dhateng pada masar jenengan pikantuk iyup-iyupan. Ngoten nggih. Ibu-ibu kang hormati, yang terakhir nggih menika di bulan Rajab menika panjenengan persiapan menyambut bulan suci Ramadan. Nggih. Niki Rajab sampun akhir, terus Saban, poso, Syawal itu. Nggih, ibu-ibu kang hormati, monggo kula matur nuwun sanget dumateng panjenengan ingkang sampun rutin tindak datang mriki, berdoa datang aula mriki, berdoa maos sholawatan dan sebagainya, yasinan datang pendopo menika mugi-mugi saestu kanthi lantaran panjenengan maos sholawatan, maos doa dan sebagainya sedaya wau pikantuk barokah ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin Allahumma amin. Saking kula makaten matur nuwun pangapunten ingkang kathah, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.